Berah menika tegesipun berah itu kata. Oh kata. Berah menika kata. Kopioan kok kados Ombyoan. Ombyoan. Oh ombyoan oh mira malah kaya kacang. Kira kopioan Mas. Nggih. Oh iya. Asmara Pak. Tembang kalih jenenge. Asmara pun pinanggane. Oh, ngersake mawon. Beksa. Nggih. Mangke duwe kalian Dalike. Niki kula telaske rumiyin nggih. Dibacutke dhisik manggane monggo. Nah? Oh, nggih mawon. Nggih.
raos sinamtan beraken Pratiwimbo foto pilih taniyen saking